santayup sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada makarya sinarengan kang Raja Wali Audio Sanwedang mungkin teman garangan langsung terang foto video syuting Kancil Selada Channel timun sigaran nero negara. Jenengan saya ngersake jeng wireng ya Pak Sinten wawu Pak Sandi Pak Marno ingkang pundi Pak Marno Pak niki anu pun telung ronde lho Pak kok dereng HE ngoten lho eh Pak Marno kula nuwun Pak Pak Gusti Allah Pak iki jeng wireng lho Pak niki Pak Mas Bos sing ngersake sapa Mas Bogel, tanggung jawab apa Mas? Wi mau wi Bos Yanto. Bos Sugeng. Bos Dar. Ya, apa urung panas ini? Bos. Mbak Yati ki urung rampung kok ya lungguh lho. Ijo lali lho, lembe ijo lali ki lho. Ayo. Heeh. Parikan iki sing bojo tur mendidik. Ya. Siji loro telu sawerane urung-urung atu. Awan-awan menyang karetan
koretan pilih rodo rasa ngajari ayo dek ijing miring ayo dek ijing miring ijing miring oleh sanding lancir kosnya persis di Daikolong. Bocong Soan Muhammad Toha tiba duyut bergoyang PWM-nya Indonesia. Spesial gak ke Mas Arno. Ese tahu-tahu kacang-kacang cang goreng cang kemuni. Oh.
nanti tambah. Karang aja. Urung ya di. Jane klentenge jek sisa siji lho. Jek siji dek iki sing gelem iki engko. Tukang son. Ing masarno. Nggih, niki sampun kepareng ngatur nggih. Monggo. Niki wau ade-ade lumut pun diaturke iki jane lagu lawas ya Mas ning sing isih kepenak tenan. Ya ditentekno Mas. Heeh. Putraku si Andi. Mau ya. Wanita pirang-pirang kuwi ayu kabeh, Mbok. Heeh. Kleting kuning ya ayu, kleting ungu ya ayu, sing abang ya ayu bareng biru kok sing ala lho, Mbok. Lah ya piye? Ning ya ora dadi ngopo? Duh sipu kula inggih purun. Iki paling setia terus mati nolo angsurane ora ora keluarga saking Jawa Tengah gombong bergoyang. Soan dulu-dulu saking Banyumas saking Jawa Tengah. Boleh kesek no. Aku tak terima minggir. Sugeng siang sedaya pun. Yo takut ya takut ya. Yang mas, dan yang di pinggir gunung.
gedhit dadi penyanyi siji loro telu papat limo enam pitu nuhone dawuh kyaine Pilang Sari Dimas Bukil Prasojo nggih nuhone dawuh kare sagung para tamu niki parikane tiba mburi tiba tengah tiba ngarep heeh pripun Pak sing parikan mriki napa mriki napa wingi jenengan ajeng parikan lah mboten pripun nak mboten parikan bayar mboten guyon ya Jarik lurik suwek pinggir yo jadi lirik ana sing duwe waru waru doyong yo dik doyong nang pinggir omah ayu moblong moblong sing penting ini terus ben tambah bagus abot gulane iya para bojo abot sindene Thank you.
cekumricik krimise wos teka sadilamane bapak ning wos teka nyong kaget aduh rika batan apa bungkus pada egoisi. Tamu amargi sampun tungkabat salat asem kula saged sing sampur sari jelas nada badhe lumaksa saun taun wis matur sibadul sagung para tamu ingkang sampun berkahi suwanipun jelas nada ugi berkahi katur ingkang mugati keluarga besar saking Jawa Timur ngaturaken sugeng kundur sugeng tindak mugiyo pinanggih kairun kalujingan kepanggih putra wayah keluarga ingkang dipun tilar wonten griya piyambak-piyambak kula sakajeng saking jelas kada derek lumengser sauntawis duwun duwun matur sembah duwun.